Derekne Campur Sari Indonesia Dewan Daro. Peteng rasane ati kang nandha sengiting liyan nyawa aku kowe lambuh katresna nimas wong ayu tak jaluk ojo sumele tresno pancene tresno kuwi akeh pacoba arep tumeka ngendi katresna iki yen to aku sliramu dadi akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen tur